Iki tak critakno gudone ya, gudone. Terutama wong wedok nun sewu. Wong wedok iku dia bisa dianggap suci, dia bisa dianggap segalanya. Sampai ditempatkan bahwa kan sing iso ngalahno wong wedok, semua yang merupakan cikal bakal sesuatu yang mewadahi isi itu wong wedok. Ibu Pertiwi wong wedok, Ibu Bumi wong wedok, sampai Dewa Pangan Dewi Sri wong wedok ya, sampai jarine Rasulullah surga itu di telapak kaki ibu. Surga sing digawa sing dimimpikan orang Islam itu di telapak kaki ibu. Sapa sing dihormati selain Allah? Ibumu, ibumu, ibumu baru bapakmu. 3 kali dari bapak. Tapi wong wedok ya sudah digudo sing gede. Contone akeh. Lah di pewayangan iku mang Prabu Santanu iku mang. Prabu Santanu rabi karo Dewi Gangga. Dewi Gangga iku mang akhirnya muncul dadi anak Bisma. Pegawan Bisma. Lah Prabu Santanu iki kenapa pisah ambek Dewi Gangga? Soalnya ono sing jenenge Dewi lali aku. Iku nyenengi seneng karo Prabu Santanu. Prabu Santanu ya seneng. Tapi aneh sing wedok iki mang sing kepingin rabi ambek Prabu Santanu iku mang, dia menginginkan tahta. Supaya anaknya jadi penerus Prabu Sentanu. Saya Prabu Sentanu ngerti lah, Prabu Sentanu itu raja besar pada saat itu, Raja Hastinapura. Akhirnya rabi temenan duwe anak. Lah duwe anak sadurunge rabi Sentanu itu wis anak Bisma ya kan. Pada saat itu Bisma lahirnya nyari dikenyutno nang kali ambek Gangga. Ketika besar dia mencari ayahnya ketemu, gak diakoni pertama nih. Tapi ketika itu peristiwa itu akhirnya Gangga muncul dan memberitahu bahwa iki benar-benar anakmu, baru percaya dianggap anak. Si wedok iki mang bingung pisan. Akhirnya tetep apa carane iso rabi Prabu Sentanu rabi duwe anak. Destorastro. Anak kedua Pandu. Satu penjalukane putra mahkota kudu teko anake dhek. Saking tresnane Prabu Sentanu gak iso ditinggal karo bojone sing wedok sing kedua iki. Dhek ngancam lek sampai anakku gak angkat dadi putra mahkota dan mewarisi tahtamu, kon tak tinggal. Lah kegawa saking gedene tresnane bapaknya bingung, buah silem malakama iki, dilema. Aku kate nuruti sing wedok Bisma ya apa, kate nuruti Bisma sing wedok ya apa. Bisma krungu. Akhirnya Bisma, ya wis, gak apa-apa kayak adik-adikku. Aku gak kate kemilikan masalah palungguan, masalah kekuasaan. Begitu besarnya jiwa Bisma. Supaya bapaknya seneng maneh. Akhirnya bapaknya tetap gelem dadi siji ambek bojone sing kedua, diangkatlah Destorastro. Nah pada saat itu Destorastro lahir cacat, buta, gak ketok. Akhirnya apa? Pandu sing nuntun nang dindi. Meskipun secara hierarki kekuasaan Destorastro sing mimpin. Nah, tapi ketika Destorastro wis kesulitan mengendalikan kerajaan, akhirnya Destorastro dititipno lah nang Pandu. Kerajaan iku mang titip nyene. Pada saat itu gak sih, malah Pandu sing diangkat. Ketika Destorastro diangkat jadi raja, kuwabe akeh sing protes, lah masa raja cacat, ya apa carane mimpin kerajaan. Turunlah ke Pandu. Ketika Pandu membuat kesalahan pada saat berburu manah rusa dan ternyata rusa itu wujud dari Begawan. Akhirnya Pandu dikutuk,
kon kudu metu teko kerajaanmu, kon kudu mengasingkan diri selama beberapa tahun. Akhirnya dia mengasingkan diri, kerajaan ini dititipnya ke Dasaraso. Sampai jadi anak turunnya dari 200 si Pandu di anak telu, nah ambil Dewi Kunti, ono maneh ambil Madrim di anak luru. Jadi Pandowo itu dua ibu. Kerajaan ambil Kunti papat, termasuk si Karno. Tapi Karno kan nggak lahir teko Pandu, lahir teko Bathara Surya, lahirnya teko Kuping. Tapi anaknya Dewi Kunti. Dari situlah akhirnya perang Brontoyuda Jayabinangun itu diwiwiti. Perebutan kekuasaan antara si Pandhawa karo Kurawa. Putra Dhृtarashtra sing 100 karo putra Pandu sing 5. 100 iso dikalahno 5. 5 iku apa? Iso salat rukun Islam, lha kon iso kekeh gemi iku apa wae diterjang ajur. Teko wong wedok iku ya. Ceritane si sapa? Rahwana ya wong wedok. Ceritane Rama Sinta wong wedok sing dadi perkara. Sumbere. Lho asline Rahwana iku satriya temenan iku. Soale kelahiran sebelumnya Sinta iku bojone. Bojone Rahwana, bojone Dasamuka. Dan dia dilahirkan kembali dari Rahwana, dia nggak akan menikahi perempuan lain selain istrinya yang dulu, dan itu Manjing nang Sinta. Tumibel lahirnya. Tapi kebetulan dia wis dirabi Rama. Dengan berbagai cara sampai diculik, dicolong itu kan. Rahwana nyolong Sinta itu. Dia menganggap bener iki salah saja nih. Tapi aku gemi kesatrianku. Aku wis kadung janji gak akan menikah selain istriku yang dulu. Oleh itu ya apik lah itu. Berarti yang cukup pelajaran nih. Iya. Eling ceritane anu, Bathara Guru. Ayo. Bathara Guru numpak Lembu Andini. Nah tunggangane Bathara Guru kan Lembu Andini. Mlaku nang dhuwure samudra laut. Nah terus ketepakan ambek Dewi Uma bojone. Nah pas numpak iku mang kok biraine muncul. Soalnya apa? Si Dewi Uma iku pakaiane gak karu-karuan, pas diterangin yo ngingkap. Muncullah birainya si Bathara Guru. Dijak sak cumbono ning kono ora gelem. Kamangka wis dhek untu-untu nang ubun-ubun. Keluarlah air mani, nggak pada tempatnya, akhirnya runtuh nang laut. Jadi Bathara Kala. Lek ceritane wayang ngono. Jadi Bathara Kala. Nah ceritanya Seno, ya padha ae. Seno pas babat alas dibuak 12 tahun karena kalah dadu Pandhawa. Akhirnya singitan nang alas jenenge alas Pringgondani. Niku alas sing gawat kaliwat-liwat. Iya. Ndek kono menetap di situ gak ana wong sing iso goleki, wong mlebu gak wani selain Pandhawa. Kan kadharaken Kunti ambe sapa iku Drupadi bojone Pandhawa. Nek kono sajane gak gelem lapo-lapo nek kono iku ya pokok singitan ngono tok. Berhubung ketok wanita sing ayu, akhirnya si sapa Werkudara Bimasena iku mang kepilut kepincut kayung-yun gandrung kapilangu digolek dikepung. Tibake iku si Arimbi, anaknya penguasa Pringgondani, jenenge Prabu Pringgondani nek kono. Akhirnya ketemu sama bapaknya, waduh perang.
Dia buta karo iku turunan jin. Dia obrak-abrik akhirnya kualah. Gara-gara apa? Dia kepesut tapi Arimbi. Akhirnya Arimbi dirabi kan muncul Gatotkaca. Anake Dewi Arimbi. Iku rajane Jim niku ndek Pringgondani, akhirnya kesatrian Pringgondani iku dikekno Gatotkaca. Iya, Drupadi, ayo, bojone 5. Iku karena salah ucap lah iki. Iki salah satu contoh yang bagus iki. Masih ya ucapan iku mah gak disejo. Tapi iso dadi kenyataan lek sing ngucap iku bener-bener wadah ambek isine jangkep. Ketika Pandhawa itu memenangkan sayembara, Arjuna sing menang, Manas Jinde Puspita. Akhirnya dalam sayembara iku mang sapa sing iso manah iku mang iso ngepek bojo Drupadi, anake Prabu Drupada. Si persaingan terberat Janaka ya Arjuna karo Karna. Akhirnya Karna kalah, Arjuna sing menang, akhirnya Drupadi diboyong. Pada saat itu terus marono pas mulih si Dewi Kunti iku mang masak. Anake mulih ya wis disembahano ya wis cara cara basa kene wis mlebu wis ngono. Terus ngomong si sapa iki mang Puntadewa, Yudhistira ngomong, "Bu, aku mulih iki nggawa oleh-oleh." Lho, nggawa oleh-oleh ya bagine ambek dulurmu kabeh. Dek piwar. Sabda Pendhita Ratu wis kadung kawedar. Disekseni bumi langit saisine. Bareng kaget terus malu ngomong, "Lho, oleh-olehku mang kudu panganan, kudu barang, tapi bojo." "Lho, aku wis kadung kewetu ya wis kuwi rabine iku bojomu kabeh." Bagin rata bayangno. Lho, akhirnya kan Dewi Drupadi bojone 5. Dewi Drupadi bojone 5. Itu sebenarnya sanepan lek dionceki lebih dalam ke tingkatannya lebih tinggi hakikat. Iku sajane Drupadi itu memang dia yang salah satu wanita yang berhak menerima wahyu jangkep. Pandhawa 5 itu duwe sifat dewe-dewe, duwe kelebihan dewe-dewe, dan dia saling melengkapi, nggak bisa terpisahkan antara satu dengan yang lain. Lek kon kepingin oleh jangkep ilmumu, Pandhawa 5 iku mang kudu kon rabi kabeh. Drupadi sing oleh 5-5ne. Akeh ya wayang sing cerita wayang kayak ngono kok nyene kudune. Critane kudu dionceki supaya iso diaplikasikan nang kehidupan. Ora syukur delok-delok tok ngono.